Nah jaman seniki kan orang ana wong melarat. Halo, halo. Zaman kita wis dimakmurkan teng Kanjeng Nabi sarana wong miskin. Nyatane seniki numpak motor Vario be uli BLT. Numpak Nmax uli PKH. Betul. Betul. Berarti orang ana wong melarat. Orang ana wong miskin, sing naik sepeda malah orang apa BLT. Sing omahe gubuk reot malah orang apa PKH. Jenengan sing maaf niki. Miskin malah orang apa BLT onten. Miskin bener-bener omahe gubuk reot malah orang apa PKH onten. Aja cilik ngati. Ngucap karo Gusti Allah, ya Allah, kula secara ekonomi memang kula miskin. Secara finansial kula wong kere wong orang duwe, tapi kalau mboten terdaftar nampa BLT PKH, ini artinya jenengan meriksani kula wong sing sugih dohir batine. Sing wis nampa BLT PKH nganti 3 tahun punjul ya sing pengertian. Ngendikan karo lurahe karo RT-ne lur. Lurahe maksude menungsa ki langka cukupe lur. Nyong ki wis nampa BLT PKH 3 tahun. Bukan kula niki nolak rezeki, tapi sepira bae menungsa ki kurang terus lur. Anak randa anake 5 si cilik-cilik ora nampa BLT, anak sing omahe gubuk reti sepuh jompo tukluk-tukluk malah ora kedaftar nang PPKH. Tulung bagian BLT karo PKH ne nyong gentenan go wong-wong kae mau. Eman swarga ora diisi karo model eman nek masyarakat nun sewu seneng dadi tukang sunat, tukang sepit sing kudune BLT PKH tepat sasaran, tapi mangnas masyarakat menutup mata kepripun Indonesia arep dadi negara sing berkah. Soale napa saling tutup mata, wis tepuk tangan maning ora apa-apa. Mulane niki diparingi pirsa, sing nampak daging kurban diutamakan sing miskin, sing fakir, sing duafa. Halo, halo. Jenenge miskin kan nggak punya kulkas. Lah panitia kurban kabeh-kabeh nujune areng ngene si miskin. Daginge, tetelane, krewedane, dengkule, dengkile, ndase sebuntut-buntute diantar maring ngene si miskin. Lah miskin kan nggak punya kulkas. Disimpen ya ora bisa ora ndek kulkas, dimasak ya ora entek sedina, arep diwekna tanggane pada-padan duwe daging kurban. Akhirnya ketimbang mubazir sia-sia, oleh si miskin dagingnya kurban dijual, diuangkan dan dicari kemanfaatannya, hukumnya boleh. Aja keprok disik kenggo si miskin. Ibu yang ngucap, oh kayak gue ya, gue si miskin, sing sugih ora. Kula ulang. Sing miskin rantai kulkas, dimasak sedina orang antek sedina, nek disimpen ya malah mubazir. Akhirnya didol, nampak kulit, nampak ndas, tetelan didol, diuangkan, dicari manfaatnya. Hukumnya boleh bagi si miskin. Sing sugih nampak bagian kurban kok nganti dijual, dicari keuntungannya, haram hukumnya. Ngisor wit gedang ngucap, orang nganti tekdol mumpuni, walaupun gak dijual tapi dicari keuntungannya tetap haram. Contoh Idul Adha tahun 2021 likur dagingnya disimpen nang freezer, jebule arep go modal agan barang gawe mantu anak lanang. Ana wong kene kae kowe, ana wong kene kae kowe, haram hukumnya. Kan ora didol mumpuni, iya, tapi digiling nggo didadekna bakso, nggo nyuguh tamu-tamu undangan di hajatan, haram hukume. Karena tetep duwe niat gene ku cari keuntungan, ben ora modale akeh sih.
Gusti Allah maringi semangat kali keluarga Saung Learning Center bersahaja. Padahal wis tua-tua, pun sepuh-sepuh, wis lanjut usia, betul? Leres. Boten nonton barang sing boten mungkin nek Gusti Allah ngersakaken. Wong sampai-sampai sing pada belajar sholat, mangkat saking omah rantang runtung, semangat banget ngaji tanggene Saung bersahaja. Ditakoni nang Pak Manten Miftahuddin, rantang runtung, "Mbah, mangkat ngaji?" "Iyalah ke Pak Manten, yang bareng yang wis tua kayak gie." Jane isin tapi yang ngajog, isine bareng ngaji wis tua kayak gie. Lagi belajar Al-Fatihah susah banget. Ora dadi untung bae ke jenenge Mas Hanif. Ora gelem diundang ustad, ora gelem diundang kiai. Alhamdulillah gelem manggon nanggone Kaki Darno. Mulang nyong sabar banget. Nyong ingin nambah diajari nang Ustadz Hanif masalah bab ngaji sholat, macane Al-Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanir-Rahim. Gonengku ya jangan nyek, sing tua pernah enom, sing enom durung pernah tua. Walaupun wis sepuh-sepuh, goneng ngucape Ar-Rahmanir-Rahim. Barangkali gara-gara semangat gone rantang runtung sekang omah ngaji be kangelen, ngaji kangelen, tapi ternyata as-sawab qadru ta'ab, gedene ganjaran, gedene pahala tergantung dari tingkat kesulitan antuk ibadah. Saking kudus ana wong adol gedang dina-dina nabung tuk 10.000, tuk 20.000, bareng nabung 40 tahun 2023 bisa lunga kaji. Jamaah haji tertua dari Indonesia tahun ini berumur 119 tahun. Sing wis kadung seneng ebeg, ora usah cilik ngati. Lanyong wanu seneng ebeg karep salat maring mah masjid ya mbok malah pada nglarui. Cepul gayuh lintang temen lah. Wis kaya ge salat sing penting tuli Gusti Allah ngerti. Mboten saged. Walaupun pertama awal-awale belajar salat niku rubuh-rubuh gedang. Rubuh-rubuh. Sing penting melu disit iya. Tapi nek wis belajar ngaji kantun ditekuni nggone belajar syariat, orang ngaji kowe nggo sangu mati. Ngaji kuwi nggo sangu urip, uripe bener nembe nggo sangu mati. Kayak gue Nini Sartina. Pojok kana, halo. Assalamualaikum. Suara kula genah cetak jelas dugi mriku. Oke. Ngapunten Pak pengatur sound system bosan usah di gonta-ganti dudik-udik malih. Niki kantun suara benginge, volumene napa nggih radi kagengen. Nggih. Tapi Pak pengatur sound system kersane niki suara benginge niki. Nyomperne orang gawa jangkrik karena jangkrik nggih. Nggih. Cobi napa sound control-e mboten madhep kula napa nggih? Nggih. Tang mriki pun banter. Oh ya nang kene seru sih pancen. Apa nyonsrame nang kene bae apa ya? Nggih. Anu Pak sound system saged nyun bantuan niki sound controlnya dihadapaken teng kula nggih.
Kersane aniki volumene pun dialitaken dados boten mongi suara nging ngatos niku. Nggih, soalé niki kita persis tenggene sebelah gedung-gedung. Ngapunten nggih nyun bantuan ngapunten sangat, Pak. Alhamdulillah. Nah. Radi lumayan bener nggih. Jan panggungnya pating kerembut banget iki. Mungkin nembe nggo tampil karo lansia. Sengaja panggungnya sing mandanang anak ngepire kayak gue kan. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Radi lumayan. Soalnya niki pancen pengajian hari ini biayanya modalnya tidak nyuwun teng masyarakat, mutlak dari keluarga besar santri Saung Learning Center Bersahaja. Ya tepuk tangan dulu. Nah, karena modal kiambek saking santri, mulane sound systemnya ya sound system tanggane dewek kayak gue. Ya ora apa-apa, cuman niki kula harus pakai tenaga ekstra soalnya niki. Tapi jelas nggih, anek jelas kira-kira ngajine mangke sampai jam pinten? Jam pira? Jam 6 sore. Berarti salat asarnya 6:30. Bener-bener modele wong binangun. Engko disit, jenengan jaluk 3 jam. Jenengan ngatur melu bayari ora? Melu bayari ora ikut campur. Wih, ana fene nyong barang I love you mumpuni ya. Love you too ya. Lonyo ya ora nyana ya. Merongos-merongos kayak kinde fene kowe. Matur nuwun. Ngajine sak cekape nggih Bu nggih. Cekap niku kan ora mung sedela, ana sing suwe tapi ora nyukupi, ana sing sedela malah nyukupi. Kan sing terpenting isine. Betul? Sepakat? Setuju? Ora niki lagi ngatur suara disit bene suarane nyoman dan kena. Apa kupinge karena ketutup jilbab apa ya? Dadi ora pati kena, tapi ora usah dibuka jilbab. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa Allahumma. Kembali malih. Ternyata saking keluarga besar Saung Learning Center Bersahaja ngajak sing sepuh-sepuh pada ngaji kon duwe kebiasaan sing apik. Soalnya kita lahir nang alam dunya kullu mauludin yuladu alal fitrah keadaane sae, maka kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan radhiyatam mardiyah, harus dalam keadaan yang baik juga. Kita datang ke Indonesia teka maring bumi kene keadaane sae, maka kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan bin qalbin salim, harus dengan keadaan yang selamat. Amin Allahumma. Amin. Lah Gusti Allah empun badhe mundut nyawane kula jenengan disesuaikan dengan kebiasaane. Mulane teng kitab namanya Nasaihul Ibad bahwa kula jenengan nek wis duwe kebiasaan apik aja nganti duwe pikiran kepingin mandeg. Halo. Wis duwe kebiasaan apik jangan sampai kepingin mandeg hanya gara-gara urusan sepele. Contoh, biasa ngaji nang Learning Center Bersahaja hanya gara-gara ora cocok karo imame terus kepingin pindah ngaji nang kanak-kanak. Jangan, karena ternyata Gusti Allah bakal nyabut nyawa kita sesuai dengan kebiasaan. Contoh, biasa sholat jamaah nang musolane Saung Bersahaja, ternyata gara-gara ora cocok karo Pak Darno umpama niki kok pindah mari nganah-nganah, ya walaupun pada ngajine padahal teng Nasaihul Ibad wis dibiasakna kok ndek kebiasaan sing apik. Maune salat jamaah gara-gara meriang ternyata mboten saged salat jamaah teng musolane Saung Bersahaja, kok salate nang omah
ganjarane kayatene gedene salat jamaah nanggone saung bersahaja. Tapi sing wis duwe kebiasaan apik, wis biasa salat jamaah. Mulane kei napa kula panjenengan sedaya padha nderek pengaosan dinten menika karena kepingine wong tua ora mung anak sing pada pinter ngaji, sok wong tua-tuane ya padha gelem lan seneng ngaji insya Allah. Jur pertanyaannya kan mumpuni ngaji nang kana ya pada ngaji nang kene ya pada ngajine. Nggih, tapi ana sing disebut miftahul hidayah, kuncine petunjuk al ilmul nafi'ah. Ilmu sing manfaat niku kuncine petunjuk, kuncine pituduh, kuncine hidayah. Nah, salah satu syarat ben entuk ilmu sing manfaat nggih niku kedah golek guru sing sanad ngilmune jelas, sanad ngilmune cetak. Kenapa kok dina kiye Mas Hanif nembe 3 tahun teng Binangun mboten nonton niatan ngalah-ngalahken kali kiai mriki mboten? Betul Pak Lurah? Ya lo ke pitike siapa sing moni? Je ayame diomong langsung meneng gumune kok Bu. Ya Allah, ya moni maning. Ana ya pitik warnane abang, ijo, kuning, pink. Melu seneng tandane Pak Darno nggone duwe tanah mboten namung nggo kepanggonan ngaji, semlaku-mlakune Pak Darno gawa berkah alhamdulillah. Mulane tenggene kitab nanggone kitab namanya I'anatut Thalibin ya. Wis kepitike wadah kresek disit ke. Selesai nyampe gemes kemetek wenyet nang nyong. Udu bocah pitike. Ya wis ora apa-apa bener ki gawe lunga disit ke. Pitik cilik jenenge utuk nggih. Sekedap niki kula mandanyon bantuan kepriwe ya? Apa nyong sing ora pati genah kuping apa nyong budek apa ya? Soalnya niki sound sisteme mandan abot nggih matur. Mboten tekan gili malah. Kados sing teng mriku nggih mboten mireng cetak suarane kula leres nggih. Nggih, cobi diatur-atur malih kali maca selawatan nggih Bu nggih. Kan ngajine sampai nah nggih mandan lumayan nggih. Nggih. Mandan lumayan nggih. Leres nggih? Mandan lumayan. Wis aja tutik-tutik maning. Wis kaya bae. Menek tutik maning robah maning malah nyong sing luput. Nggih, pun cekap. Kados niki mandan lumayan nggih. Kula mandan direwangi. Sole ngajine mengko nganti jam 6 sore. Ibune kuat. Ngaji sampai jam 6 sore kuat? Bapake sanggup. Oh, bapake sanggup, ibune kuat nyora melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Allahumma. Ternyata kulon jenengan sedaya dianjurkan untuk duwe kebiasaan sing apik supaya ketika dipundhut nang ngarsane Gusti Allah juga lagi nglakoni barang sing apik. Allahumma amin. Allahumma amin. Sebab nek wis duwe kebiasaan apik, insya Allah semlaku-mlakune duwe kebiasaan apik, kita akan ngerti kapan dugine sedo. Diarani fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun isteka titi mongso ajaling menungso gak iso diundur, gak iso dicokna walaupun namung sesaat. Jenenge pati tekane ra disangka-sangka, ra dinyana-nyana. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri, bisa? Utawa nyong sing keri jenengan duluan, monggo. Lah kalau wis tekwalik niki nang nyong.
mulane mati tekane ra disangka-sangka ra dinyana-nyana, mulane wong pinter karo wong cerdas kuwi beda. Tak ulang sebelah kiri. Assalamualaikum. Ngisor wit sawo, halo. Ngisor wit gedang, halo. Masih sadar? Nggih, keduman snack mboten? Ora keduman. Mulane mangkate sing gasik. Jenengan ngatos-atos lungguh teng jonggol sumur, Bu. Nggih, ngatos-atos kersane mulane kula takoni sadar apa ora sadar. Nggih, ngatos-atos nggih, Mbak nggih. Pinter karo cerdas niku benten. Pinter niku karena dibentuk, pinter niku karena berlatih, pinter niku karena gelem sinau, pinter niku karena belajar. Tapi nek cerdas niku pancen dasar karena keadaan. Cerdas niku karena kondisi, cerdas niku karena kondisional. Wong nek tesi urip niku nembe bisa mikir pinter, tapi nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Tekulang pindah maning ngene. Ngene tengah ngarep musola. Assalamualaikum. Sampai belakang halo. Ngaji sampai jam 6 sore. Ya genana tok nyong. Pinter niku karena dibentuk, cerdas niku karena keadaan. Wong nek tesi urip niku nembe saged mikir pinter, tapi nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Contoh niki nggih gambaran. Kula badhe tanglet kali jenengan, tapi nggone jawab mangke pakai logika lare SD mawon ben ora pati mumet. Sira kaduman senek kon mikir mumet melas nyong. Nyong takon Bu, antara ban bekas karo emas sekarung niku lebih larang ban bekas napa emas sekarung? Nah, kuwi jawabane wong pinter. Jelas dong, bocah SD juga bisa mikir antara ban bekas karo emas sekarung, esih larang emas sekarung. Tapi anak wong ora bisa berenang, ora bisa ngelangi kecemplung blumbang. Gelagepan arep ketilem kon milih antara ban bekas karo emas sekarung, kira-kira leuwih milih emas sekarung apa ban bekas? Nah, kuwi jawabane wong cerdas. Pinter niku karena dilatih. Wong nek tesi urip mboten namung mikir pinter tapi licik biasane. Licike wong esi urip kepingine ban bekase kecandak, emas sekarunge digondol. Wong esi urip. Tapi kalau napas udah sampai tenggorokan, napas wis nganti tekan kerongkongan, nek ajal wis tekan malaikat Israil pun di depan mata, nembe kita bisa mikir dengan cerdas. Jebule antara banda karo salat, esih penting salate ketimbang bandane. Nek napas wis tekan tenggorokan, nembe bisa mikir cerdas. Jebule antara plesir jalan-jalan karo ngaji, penting ngajine ketimbang plesire. Tapi bisa mikir begitu bareng wis nyicipi mati. Ibune karo kipasan mikir, oh, dadi ke sing padang geletak nang kuburan lagi mikir cerdas. Oh, manggua cetak, manggua patut bisa ngomong kepingin balik maning ngaring dunya. Ngapa? Dandani ngamal, dandani solate, dandani sodakoe. Nganti ketika malaikat Israel datang, wong lagi sakaratul maut, ngucap maring Gusti Allah nang Al-Qur'an dijelasna, ya Allah, engkau disit aja gugupen. Nyong janji kali jenengan tuh Gusti, nek nyong ke waktu matine ditangguhkan sedela bae.
Nyong diparingi waktu urip maning maring alam dunya, nyong janji banda sing tek duweni tak sedekahna kabeh. Nyong dandani ngamale kula janji Du Gusti, kula dandani salate kula. Begitulah waktu kita dipun pundhut nyawane, waktu malaikat Israil teka. Mulane ana dua makhluk muncul ketika kita sakaratul maut. Yang pertama muncul namanya malaikat ngamal. Sinten malaikat amal? Sholat kita, puasa kita, amal soleh kita, malik dadi malaikat saweg sakaratul maut kula jenengan. Tapi muncul satu makhluk malih namanya setan. Setan niku merongrong telingane kita supaya setan niku ternyata sing lagi sakaratul maut ben boten ngucap sing apik-apik. Ketika kita lagi ngucap nyong nek urip maning, nyop dandani ngamale kula, nyop dandani salate kula, banda sing tek doni tek sedekahna kabeh. Ketika nyawa sing lagi sakaratul maut ngucap begitu, setan terus nambahi pret. Arep sedekah kepriwe? Lagi waras bedikas tanggane mriyang ora gelem tilik kok. Tanggane hajatan ora gelem kondangan kok. Ana pengajian ora gelem urunan kok. Ana masjid magrung-magrung ora gelem salat jamaah kok. Dadakan janji janjar sedekah, kelingan anake pitu dadi wong kabeh. Langkah sing dadi cempek. Dadakan sedekah. Nek de duit ora sanggo sedekah, tuku dongkelan sawah bae. Nambahi gelang ben pating krimping. Itulah setan. Nek ana wong lagi sakaratul maut niku sengaja ngrisiki nang kupinge wong sakaratul maut. Inilah kenapa jarene kitab Nasaihul Ibad, nek ana wong lagi sakaratul maut bacakanlah surat Yasin. Surat napa? Jarene Nasaihul Ibad, wong sakaratul maut diwacakna surat Yasin. Setiap satu hurufnya surat Yasin akan mendatangkan 10 malaikat. Sing 10 malaikat menika dados tameng, dados benteng, dados tembok teng telingane wong lagi sakaratul maut ben boten digoda setan. Mulane sepuh-sepuh pada gelem belajar salat ya gue. Dan pentingnya kita duwe anak kon pada ngaos karo kiai ora basa. Ulangi. Kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki niate ati siji badhe ngaji. Sing tua aja basa karo sing enom. Kudune kan sing enom basa karo sing sepuh. Nek sing enom basa karo sing sepuh. Sing sepuh tresna bimbing sing enom. Niku namanya muqtadul hal. Saya ulang. Muqtadul hal, menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Contoh, niki kursine sofa. Jenengan terima duduk praktis, bokong yang lemprak sikile atis. Nang apa mumpuni diparingi kursi sofa? Kayune kayu jati, sofane empuk dilenggahi. Nek sapa baik khususnya mumpuni ngaji kok kursine sofa kan nyaman. Nek nyaman nggone jagung kepenak. Nek kepenak kan ngajine dadi suwe. Politik ke jenenge. Tapi anane kursi kita dadi belajar muqtadul hal. Sapa bae orang mumpuni sinten mawon lenggah teng kursi sofa mestine nyaman. Tapi senyaman-nyamane kursi sofa dilunggui sing kon jagong cacing. Kira-kira cacingnya awet urip napa cepet mati? Cepet mati, namanya enggak muqtadul hal. Meja contoh. Meja dipun cipta nggih wadah toya, nggih wadah daharan. Ya bisa baik angger daharan wedang didokok ngandap. Tapi kan enggak muqtadul hal. Lha wis ana meja kok malah wedange nang ngisor. Mestine gampang kesempar dadi tumpleke. Betul? Ya boleh-boleh saja naruh gelas di bawah, tapi enggak muqtadul hal. Contoh malih jilbab. Seamban-ambane jilbab ya manggone nang mustaka, nang sirah, di kepala, mboten namung nutup tapi njaga aurat.
Lah saamban-ambane jilbab nggo jilbaban nang ibune, tapi nang bapake nggo sarungan. Ya namanya enggak muktadul hal. Yo berarti manuke mabur malah sekandang-kandange. Namanya enggak muktadul hal. Kenapa kalau didamelaken panggung? Padahal kalau ngaji mboten panggung-panggungan bisa ngaji nang tengah-tengah kono. Tapi kan mestinya dikerubuti nang jenengan. Lah ya mestinya jiwit, gemes sih. Mulane wonten panggung kalau didamelaken niki namanya muktadul hal, menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Contoh malih niki. Anake tukang matun. Tukang matune ngucap, "Nduk, aja ngundang ibumu Ki Biyung. Undangan Ki Biyungmu Kanjeng Bunda Ratu." Kok ha. Apa enggak boleh? Kula ulang. Putrane tukang matun ngundang ibune Kanjeng Bunda Ratu. Apa enggak boleh? Boleh. Sah-sah saja. Emang dumeh mung lurah tok. Bu lurah diundang bunda sing liyane ora oleh. Namanya hak asasi manusia. Boleh-boleh saja. Tukang matune ngucap, "Lu, nyong sing meteng kowe kok. Nyong sing rumati kowe, nyong sing lairna kowe, nyong sing gedhekna kowe, nyong sing modali uripmu. Maka undangan ke nyong Kanjeng Bunda Ratu." Sah, boleh saja. Tukang Daud ngucap karo putrane, "Aja ngundang bapakmu ke bapak. Pada nyong tukang Daud, undangan ke bapakmu Dedi." Papa godong. Loh, apa enggak boleh? Apa enggak boleh? Boleh, sah-sah saja. Dalilnya hak asasi manusia. Apa dume Pak Kapolsek hanya yang boleh dipanggil Dedi? Dume tentara, cuma tentara saja yang dipanggil Papa? Apa dume sekedar hanya seorang lurah boleh dipanggil ayah, tukang deres ora? Dume kiai boleh diundang abah, tukang Daud ora oleh diundang abah? Boleh, undang abi, abah, abu. Apa namung bunyai mawon sing boleh dipanggil umi, uma, umi. Hak asasi manusia siapa saja boleh punya prinsip. Tapi nek wong ngaji, halo, kita wong ngaji, kita wong Islam, kita santri, belajar muktadul hal, menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Apa salah tukang deres belajar bahasa krama? Mboten. Apa satu hal yang berlebihan tukang matun bahasane maring putrane? Mboten. Yang terpenting ngertos porsinya. Mulane nang Jawa anak ngoko, anak romo inggil. Nek go awake dewek maring anake dewek ketika belajari dipun paringi pirsa. Rai niku kasar, ngoko. Nggo awake dewek ora kasar karena penempatan sesuatu sesuai porsinya. Contoh, raine kula ki ora kasar tapi tepat karena nggo awake dewek. Sing kasar gue raimu. Kasar. Mulane nek maring awake dewek raine kula tapi nggih tiyang sanes pasuryanipun panjenengan. Betul. Laras. Nggo awake dewek bali mulih. Laras. Nggih tiyang sanes kondur. Betul. Nggo awake dewek ya turu tapi kanggo tiyang sanes sare. Lah, niki maaf ya. Belajar seperti ini mpun hilang, Bu. Mpun hilang. Boleh-boleh saja tukang matun diundang Kanjeng Bunda Ratu. Tapi kan sekelas Kanjeng Bunda Ratu berarti nggone biayane anak di atas rata-rata pendapatan menteri, presiden, pejabat menteri. Loh iya, wong diundangi be Kanjeng Bunda Ratu.
Minimal kan mangane dina-dina spaghetti. Mangkat ngaji anake ngantere nganggo Honda Jazz. HP-ne ya aja terima HP opo sing bodreke 3. Lu ibune bindang Kanjeng Bunda Ratu kok. Jare Muktadul Hal. Ibune tundang Kanjeng Bunda Ratu berarti nggone biayani di atas rata-rata bupati, namanya Muktadul Hal. Tapi ya apa salah ketika seorang lurah ngendikan karo putrane, aja ngundang ayah, aja ngundang bunda, wong pada desane, pada bapak wis duwe jabatan, tetep ngundang bapak biyungmu ya bapak ibu. Dipraktek natang putrane, Pak Bu dalam badhe pamit pangkat ngaos wonten saung bersahaja nyon tambang barokah Pak, mugi-mugi dalem anggenipun ngaos paringan ilmu sing manfaat, mugi-mugi Bapak nggih saged mbiayani kula anggenipun mangkat sekolah kersane kula nggone sinau leres-leres nambahin barokah. Dipirengaken adem mboten? Adem mboten? Adem. Ana maning sing ngomong, lah mumpuni kadar wong ngapak ben dadak ndangkik temen iki kowe. Apa bahasa kramane ku ndangkik? Apa bahasa kramane ku berlebihan? Mboten, niki namanya Muktadul Hal, menempatkan sesuatu sesuai porsinya. Wong ngaji, halo. Wong ngaji niku belajar Muktadul Hal. Tabloid tahun 90 mengeluarkan riset bahasa Jawa yang hari ini di abad ini masih baik dan benar dari 2 organisasi. Yang pertama dari keraton, yang kedua bahasa pondok pesantren. Sekedap infake bareng-bareng kula. Mas, madep saya dulu, halo. Kotak infaknya nunggu aba-aba saking kula. Jenengan mriku mon mboten napa-napa. Nggih, soalé mangke sedakonya dimulai dari saya. Nggih kula kudu maringi sedakoan. Mung perintah-perintah tok, lenun sewu sedako sae mboten? Sae, tapi tiba-tiba langsung ditodong kotak. Bingung ora sing aweh? Bingung, walaupun tulisannya kotak infak, orang ngerti ke infaknya ngomong apa. Salah satu akadnya supaya ikhlas adalah tetap goneng lakoni amal pakai syariat rukun yang berlaku. Mulane sedekah infaknya sabar. Jenengan anu teng mriku monrin Mas. Umpetan nang mburine anu pohon lidah mertua ya ora apa-apa. Lidah bisa mertuane digawa ya Allah. Lidah mertua apa utuke nyon senenge. Pitike gawa ngene maning ya Bu ya uduk. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Niki grup rebana dari mana? Dari Fatayat Sidamulya. Fatayat niki campuran. Nah, kayak gue kan jadi ngerti mandan kaget nyong bareng krungu Fatayat. Soalnya kalau Fatayat itu perempuan muslimah, perempuan Islam berumur 25 sampai 45 tahun. Takulang. Halo. Fatayat niku umur antara 25 sampai 45 tahun. Niku Fatayat. Lah nek muslimat kisaran umur 46 sampai usia lansia niku muslimat. Dadi nang Sidamulya Binangun kene Pak Lurah, kana wong wadon ibu rumah tangga umur 49 taun sing nganggo seragam Fatayat, kuwi jenenge Fatayat kadaluarsa. Fatayat expired. Niki karena semangat grup Fatayatnya kula tambahi barokah saweran nggih. Sami-sami. Giliran nampas saweran gone nampani banter. Kula seneng nyawer santri Pak Lurah. Anu niki nggih santri nggih. Ya santri tapi mandan tua setitik kayak gue. Nggih kula seneng nyawer santri. Santri lagi belajar mendawamkan sholawat. Ya biduan pada nembang. Tapi kan nek biduan ya alhamdulillah pamaning biduan anu calung apa ya? Biduan calung, ebek ya pada nembang.
Tapi kan kadang-kadang ben ditonton bajune serono kurang bahan. Pating pentelot banget kayak gue. Ya masane gane duwe Gunung Merapi karo Gunung Merbabu ditonjol-tonjolna. Dhe wudel disogi celobong udara. Wis kae iki kok gari nganggo rok mini, rok pacet. Sing belekan mburi nyerempet silit mburi, belekan ngarep nyerempet silit ngarep. Kan dadi SMS. Maaf silit meletek separo. Tapi alhamdulillah siki biduan-biduan sinden ebek wis gelem ngaji nanggone saung bersahaja. Tepuk tangan dulu dong. Mulane iki selawate selawat zaman kuna. La ilaha illallah. Langge ben gone ya menyesuaikan karo nggon daerah ebek kene. Jan kene nggone ebek. Temenan. Kayak nyontek cerita ya Bu. Sedurunge tak lanjut maning nggone ngaji. Waktu akhir 2022 bulan Desember pasti anjur gempa bumi gede dahsyat. Niku jebule Cilacap mriki kan kerasane mandanemen. Lah waktu niku Desember pantai selatan agi ombake dhuwur gede kuwe. Lah pas lagi nang wingi nang Adipala nang Gunung Serandil, Adipala, ana wong lagi hajatan nanggap ebek. Lah gue kan lagi gempa, tapi ono kadung acarane pas hari H, ebek jam 3:30 sore. Lah acarane ebek jenenge kan kuda lumping ya, Bu. Niku lho sing numpak jaran kepang terus mendem ngiwe. Nggih kan? Mangan beling, betul. Mlaku di atas bara api, leres. Lah ternyata pas lagi mendem, anak gempa bumi ora kerasa. Loh, jare mendem kan kerasukan setan, mau dicantur sih. Cara kene bahasane dicantur. Dicantur kerasukan setan. Jadi akhirnya gara-gara kerasukan setan mangan beling, mangan bom, mlaku nang dhuwur bom barangan. Lah wong lagi kerasukan setan, anak gempa bumi ora kerasa. Lah tukang deres saka ngarep pantai selatan anu jalur kidul weruh ijik-ijik kok arane laut langsung surut. Bergempa lautnya surut. Loh, ki pan ciri-ciri tsunami. Akhirnya tukang deres bergempa bumi teriak-teriak bengok-bengok sekang kidul ngucap tsunami. Tsunami. Lah ebek sing lagi mendem kok melu mlayu. Tak ulang. Ebek mendem kan kerasukan setan. Lewan lagi mendem kok melu mlayu. Gara-gara krungu tsunami, berarti setane wedi karo tsunami. Ya, mendem dewek. Mangan beling dewek kok jere kerasukan setan. Kan setan kenang fitnah. Yang malah krungu kabar orang setan doyan mangan beling. Kadang aku yang melas karo setan, Bu. Ora salah apa-apa disalah-salahna terus. Dan alhamdulillah ke pada tukang jantur, tukang ebeke barang sesinden-sindene ngaji nang saung bersahaja. Tepuk tangan dulu dong, luar biasa mantep. Moga-moga bisa istiqomah. Amin Allahumma. Sodakoe tetap muter, kotak infake berjalan, ngajine dilanjut nggih Bu nggih. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wong sedekah niku ibarat nandur wiji siji tukule 7, nandur wiji siji tukule 7. Setiap tangke mangke cabange 1 ping 7 pinten? 700. Sesi ditambah wallahu yudha'ifu liman yasha. Gusti Allah bakal nambah jumlah pahala bagi siapa saja yang Allah kehendaki sebab senang sedekah. Allahumma. Jenengan mangke niki nggih kemaslahatan saung kita bersahaja sedekah berupa arto. Mangke Gusti Allah mangsulaken panjenengan mboten mesti arupi arto, tapi saged arupi badane sehat. Sehate walafiat. Putra-putri soleh-solihah. Keluarganya ada ayam tentrem, nambahi semangat nglakoni sholat, keluarganya pada manut-manut, keluarganya pada guyub rukun. Niku ganti saking jalan sedekah nggih nolak bala narik rizki singgal manfaat barokah. Allahumma.
Kena apa santri saung beraja latihan sholat tampil tengarsane jenengan supaya nggone belajar sir diucap nggone belajar ndonga ketika sholat dewek-dewek nangarsane Gusti Allah ora pada kecelitut. Halo? Halo? Lu ngibadah kuwi kudu nganggo ilmu. Walaupun adab lebih tinggi dari ilmu, ngibadah rading ilmu nih ngibadahe bubrah. Eman-eman. Jangankan ibadah, nyambut gawe orang nganggo ilmu, nyambut gawene berantakan. Wingi ana tanggane nyong pada lansia kayak warga mriki. Pas Ramadan bar salat tarawih, kula pancen biasa mboten langsung wangsul. Tapi lenggahan desit karo muslimat fataya. Gumunan asin takon kayak iya Allah mumpuni nembe keton. Jarang banget ketemu yang mumpuni ke, mumpung ketemu arep takon, tapi aja tersinggung yang mumpuni nyong arep takon. Nang apa wong wudu terus ngentut, bareng wudu maning kok sing dibasuh udu bolongan entute. Lo ngucap, ulangi gini tanglet, nang apa wong wudu kok terus ngentut, bareng wudu maning sing dibasuh udu bolongan entute. Nyolang batin iya ya. Kenapa mbien nyong gone mondok karo kiai ini nyong ora takon ki kuwi. Tapi untung baik kula nggih walaupun tukang ceramah kula tetep dinten-dinten ngaji karo kiai. Kula mudari kitab supados napa? Supados gone ngaji ora salah sasaran. Tetep nganggo dasar, Bu. Bisane jenengan gone wudu terus ngentut kok sing bareng dibasuh udu bolongan entute. Kuwi jawabane al aslu lam yus'al. Syariat paten ora usah digawe mumet. Nek digawe mumet engko stres dewek. Engko ora salat-salat sampean mana. Nah berhubung sampean takon tak wae dasar iki. Nang apa wong lebar wudu bareng kok ngentut sing dibasuh udu bolongan entute karena mbien Nabi Adam alaihissalam ketika disumpah teng Gusti Allah teng sorga kepingin kekal urip nang sorga aja merek-merek karo wit khuldi merek bae ora uli apa maning nganti menek. Lah ternyata imannya Nabi Adam tipis. Akhirnya kebucuk rayu setan malah Nabi Adam menek wit khuldi. Nah anggota badan sing kula jenengan basuh ketika wudu niku anggota badan Nabi Adam ingkang ngemek langsung wit khuldi. Mulane nun sewu bolongane entut ora melu kebasuh. Dadi syariate wong wudu niku memang kudu bener tata carane. Lah hakikate wudu kowe bersih pikiran kotor, bersih nafsu sing elek. Lah bar salat kesi dendam karo tanggane. Lebar salat kesi tumbak cucukan. Bar salat kesi gelem mindai patok nang sawah. Perlu dipertanyakan gone wudu. Wudu ki bersih pikiran kotor. Lah bar salat kowe si gelem mindai patok. Bar salat kowe si gelem dadi wong tukang fitnah. Perlu dipertanyakan gone wudu keprimen. Oh kaya kowe mumpuni iya. Lah terus nyong arep takon. Soale kan nyong bar salat raweh kowe kerasa makces kaya kowe. Lah kowe ngone ces. Kowe termasuk ngentut apa ora? Bu, mbok kowe ces ditutut brot. Kue jenenge ngentut berarti batal wudhunya batal sholatnya. Oh lah goreng-goreng ces burine prepet-prepet anu karo tanggane dewek bertakani kue nyong terus bali pancen durung tek sahur tek bali bareng bali nyong tapi karo melayu pas melayu nyong ngucap kue karo ampasen dean kue nek kudu tanggane nyong ora tek sahur iki gue mulane kenang apa jenenge ngaji karo tanggane dewek malah lebih susah. Mulane ngundang mumpuni ya gue sampean. Iya, kadang-kadang Ustadz Hanif ngendikan ora digugusi nang masyarakat. Mulane kudu diundang Kyai adoh. Lah nanane karo tanggane iki kuwi ketemu nih takon jan nyelentai adoh banget, ndak kentut ditakok-takok kena. Tapi ya dadi ngaji,
dadi ngaos dadi ngaji dadi ngerti mulane kula jenengan sing sugih sing ayu sing mlarat sing ora duwe sing ganteng ayo padha nderek ngaos nderek ngaji mumpung wonten kesempatan wekdal. Alhamdulillah niki bulane bulan Dzulqaidah ngenjang sekedap mali bulan Dzulhijjah. Persiapan sing sugih diparingi hukum sunnah muakkadah nglakoni ibadah kurban. Pak Lurah non saya Pak Lurah sing pundi Pak Lurah menika subhanallah lagi sibuk ngurusi bojo nom salah bablasen Bu Lurah sawe kata pendamelan teng kantor. Nun sewu Pak Lurah, badhe nyon piterang Pak Lurah. Mriki Binangun rencana nginjang Idul Adha badhe nyembelih lembu pinten mendane pinten. Subhanallah. Pak Lurah ngendikat jare nganti ora kena detung. Ya Allah, sombong banget lurahe kok. Lah ya kena ketungkul ngitung mendel mau berarti kan artinya ora kena detung. Ya Allah, berarti Binangun wonge sugih-sugih. Amin Allahumma. Sing sugih, sing mampu, yang kaya punya hukum sunnah muakkadah lakoni kurban. Tapi kalau wong sugih nang Binangun kok ngesuk ora melu kurban, ya ora apa-apa sih. Cuma masa iya motore enek PCI ketuku, keramiknya granit marmer, putra putri sekolahnya benang sekolah favorit, gelangnya selengen dinggo kabeh, ali-aline sekeong-keong, kalungnya dawane tekan wudel. Masa wedhus siji ora ketuku kan isin karo wudele. Maka bagi sing sugih kok ngesuk dereng saged berkesempatan kurban, diparingi sunnah oleh Kanjeng Nabi untuk tetap nyembelih ingon-ingon berbentuk unggas, ayam, bebek, endog. Nggih niku sunnah saking Kanjeng Nabi. Dadi wong sugih kok urung berkesempatan kurban, mungkin tahun ini kurban seniki dipraini, tetap disunahkan nyembelih ingon-ingon bentuk unggas. Assalamualaikum. Ibu punya ingon-ingon? Punya. Napa ingon-ingone? Ayam, kucing. Bener sih, salah bae sing takon. Ingon-ingon ora duwe apa kucing, ya bener. Salah bae sing takon ora genahna. Wis ora apa-apa, unggas niki unggas nggih. Ayam, bebek, mentok, basur nggih. Bapake. Assalamualaikum. Bapake kagungan gadah ingon-ingon. Napa ingon-ingone? Manuk. Manuk sing langka matane. Kowe jadi sembelih, Pak. Nganu nggone ibune jan siji-sijine kok mlanek disembelih wudu Pak, wudu. Ya aja sing manuk lah. Ingon-ingon iku ya sing dimpani dirumati kowe, Pak. Bojone dhewek ya Rata. Bojone dhewek, iya kan bojoku tek rumati tek empani. Iya pada dirumati dimpani ki ingon-ingon. Niku adalah belahan jiwa Anda, Pak, yang harus dijadikan menjadi istri yang solihah, Pak, untuk dijadikan bidadari sorga. Ingon-ingon barangan. Nyambeleh ingon-ingon atau rande ingon-ingon sing sugih ora kurban kepimen mumpuni tuku daging ayam ora ketang ngerasa setengah kilo. Ih kena kaya kue sunae.
Ora ndek ingon-ingon tapi sugih ora kurban, tetep ora ketang tuku daging ayam ngaras 1/2 kilo, dimasak rica-rica sing enak pas Idul Adha. Dalam rangka sing sugih ora kurban nyembelih ayam adalah menghilangkan rasa tomak, menghilangkan rasa rakus, menghilangkan rasa serakah, menghilangkan rasa geragas. You know geragas? Ah yes, I do pakdel. Geragas kue mangas, geragas kue mangas, geragas kue apa bedoyan, apa bedoy, nang Binangun kene ana wong sugih geragas, wong sugih geragas kue jarene sugih ora kurban malah ngarep perbagian. Ana wong kene kae be, ana wong kene kae be. Makat wonge malah sengaja Idul Adha ora masak kawit isuk, nunggu bagian nganti cengklungen. Jere lurae kene sapine nganti ra kena detung, wedhuse nganti 6 masa 4:30 sore dagingnya urung tekan kene kayak wis kadung bumbune diuleg. Ki mesti sing guyon padha nglakoni ki ngerti sih, padha ngrasa dewek-dewek kayak ge sunduke sate disiapna, tepes batok wis mbah-mbah, masak wedhus 26 ora tekan kene. Kuwe jenenge geragas. Mulane kon masak dewek-dewek ben ora ngarep-arep bagian. Soale kan sing diutamakan napa bagian daging kuwi si fakir, si miskin, sing duafa. Niku sing tujuan utama. Wong sugih nampa bagian kurban bukan sodakoan tapi hanya hadiah. Jeneng hadiah ora usah diarep-arep. Syukur ae ora apa-apa. Walaupun sing kurban pun tetep kuli nampa bagian, sing diutamakan si fakir, si miskin, si duafa. Nah, jenenge miskin kan gak punya kulkas. Sit. Niki kudu dijelasna mumpung ngarepaken Idul Adha nggih, Bu. Maaf Pak Kapolsek Pandaramil, Pak Secam, Pak Lurah. Wingi teng Cipari niku Cilacap bagian barat mriko. Wonten satu organisasi entah sesat ataupun bukan, tapi intinya organisasi niki nuju maring daerah awam-awam. Teng mriku organisasine membolehkan kurban wedhus siji nggo wong sekeluarga. Kan orang nganggo syariat. Alasannya dheweke berpedoman kepada hadis. Hadisnya riwayat At-Tirmidzi. Nah, niki nek boten dijelaskan, mbok nganti wong-wong awam ora ngerti. Lah wedhus siji bisa nggo kurban wong sekeluarga. Wong sing pelit betitil bakhil kucren jelantir kayu pil kudanil. Seneng banget gue. Wedhus siji bisa nggo kurban wong sekeluarga. Kuwi wong pelit seneng banget gue. Loh, maaf. Islam gue mumpuni ora dadekna menungsa ki supaya repot angel. Iya, wong akikoh, halo jenengan kagungan bayi putra lanang, nek akikoh kan berarti wedhusnya dua, tapi rezekine pas-pasan, seneng lahir bayi lanang, duwe tabungan mung bisa tuku wedhus siji, maka monggo dicicil ora apa-apa. Sing penting bocah lanang wedhuse loro. Dicicil pertama, tuku wedhus siji dhisik disembelih nggo akikah. Matur tapi kali Pak Kiai, niki ngapunten, anu jan lagi pas-pasan sangat. Empun nabung niki alhamdulillah nembe saged tumbas mendo setunggal. Nginjang kula nabung malih niki, mugi-mugi Pak Kiai nggih Pak kersa paring doa kali anak kula. Paring pirsa, mangke wonten rejeki malih njur wedhus setunggal malih. Niku mboten napa-napa, Bu. Ngasih seindah itu loh Islam niku ngatur. Mboten letterlek saklek, tapi
nggone ngudari hadis Quran ya kudu nganggo ijma kias. Pentinge wong kon pada seneng ngaji ben boten salah paham. Hadis riwayat At-Tirmidzi pernah menjelaskan bahwa Kanjeng Nabi ingkang ngendikan langsung, memang betul Kanjeng Nabi pernah kurban wedhus siji diniat nanggo kurban wong sekeluarga nganti wong Islam sengalam dunya ulih berkah saking Kanjeng Nabi nggone kurban wedhus siji. Tapi asbabul wurudnya, sebab musababnya hadis niku ada gara-gara wekdal niku Kanjeng Nabi diparingi ujian pagebluk paceklik nganti tahunan. Asli hadisnya begitu Bu. Terus Kanjeng Nabi niku diparingi ujian paceklik niku persis kayak pandemi wingi corona. Nganti 3 tahun ra bisa metu omah gara-gara tanpa gebluk. Akhirnya sanane tiang pun rezekine pas-pasan. Akhirnya Kanjeng Nabi mungkantun gadah mendo setunggal dikurbankan ketika pas Idul Adha. Diniatkan go sekeluarga karena saking paceklike. Dan bahkan seluruh umat Islam entuk berkah Kanjeng Nabi kurban wedhus siji. Nah jaman seniki kan ora ana wong melarat. Halo. Halo. Zaman kita wis dimakmurkan teng Kanjeng Nabi sarana wong miskin. Nyatane seniki numpak motor Vario be uli PLT. Numpak NMAX uli PKH. Betul. Betul. Berarti orang ana wong melarat. Orang ana wong miskin. Wong sing naik sepeda malah orang apa BLT. Sing omahe gubuk reot malah orang apa PKH. Jenengan sing maaf niki. Miskin malah orang apa BLT onten. Miskin bener-bener omahe gubuk reot malah orang apa PKH onten. Aja cilik ngati. Ngucapa karo Gusti Allah, ya Allah, kalau secara ekonomi memang kalau miskin, secara finansial kalau wong kere wong orang duwe, tapi kalau mboten terdaftar napa BLT PKH, ini artinya jenengan meriksani kula wong sing sugih dohir batine. Sing wis napa BLT PKH nganti 3 tahun punjul ya sing pengertian. Ngendikan karo lurahe karo RT-ne lur. Lurahe maksude menungsa ki langkat cukup lur. Nyong ki wis nampa BLTPK 3 tahun. Bukan kula niki nolak rezeki, tapi sepira bae menungsa ki kurang terus lur. Anak randa anake 5 si cilik-cilik ora nampa BLT. Anak sing omahe gubuk reti sepuh jompo tukluk-tukluk malah ora kedaftar nang PPKH. Tulung bagian BLT karo PKH ne nyong gentenan go wong-wong kae mau. Eman swarga ora diisi karo model eman-eman. Nek masyarakat nun sewu seneng dadi tukang sunat, tukang sepit sing kudune BLTPK tepat sasaran, tapi mangnas masyarakat menutup mata. Kepripun Indonesia arep dadi negara sing berkah? Soalnya napa saling tutup mata. Wis tepuk tangan maning ora apa-apa. Mulane niki diparingi pirsa, sing nampak daging kurban diutamakan sing miskin, sing fakir, sing duafa. Halo. Halo. Jenenge miskin kan nggak punya kulkas. Lah panitia kurban kabeh-kabeh nujune areng ngene si miskin. Daginge, tetelane, krewedane, dengkule, dengkile, ndase sebuntut-buntute diantar mari ngene si miskin. Lah miskin kan nggak punya kulkas. Disimpen ya ora bisa ora ndek kulkas, dimasak ya ora entek sedina, arep diwekna tanggane pada-padan duwe daging kurban. Akhirnya ketimbang mubazir sia-sia, oleh si miskin dagingnya kurban dijual, diuangkan dan dicari kemanfaatannya, hukumnya boleh. Aja keprok disit ki si miskin. Ibu yang ngucap, oh kayak gue ya, gue si miskin, sing sugih ora. Kula ulang. Sing miskin rantai kulkas, dimasak sedina ora entek sedina,
nek disimpen ya malah mubazir, akhirnya didol, nampak kulit nampak ndas tetelan didol, diuangkan, dicari manfaatnya. Hukumnya boleh bagi si miskin. Sing sugih nampak bagian kurban kok nganti dijual, dicari keuntungannya, haram hukumnya. Ngisor wit gedang ngucap orang nganti tekdol mumpuni, walaupun gak dijual tapi dicari keuntungannya tetap haram. Contoh Idul Adha tahun 2021 dagingnya disimpen nang freezer, jebule arep go modal agan barang gawe mantu anak lanang, ana wong kene kae kowe, ana wong kene kae kowe, haram hukumnya. Kan ora didol mumpuni, iya, tapi digiling nah nggo didadekna bakso, nggo nyuguh tamu-tamu undangan di hajatan, haram hukume. Karena tetep duwe niat gene ku cari keuntungan ben ora modale akeh sih. Sing ulih kue wong sugih nampa bagian daging mbok disimpen ora apa-apa, tapi nggo dimasak nggo manuan, nggo peranti dimasak nggo keluargane dek boleh. Wong nggo nyuguh acara yasinan ora ulih Bu, ten bareng. Soalnya nopo tetep niatnya niku cari keuntungan ben ora modal sih. Mulane jenengan nek anak acara yasinan, halo yasinan per umah, kok anak umah sing nggone nun sewu nggih, acara yasinan nang omahe kok sugane namung wedang putih, teh pahit, kok masake hungkwe suguhane aja diinan. Mbok pilih karena memang duwene, ora usah dadi perkara. Kadang-kadang anala ora mangkat yasinan nggone Nini Sartina, nggone nyuguh ager-ager udu lapis udu dina hungkwe. Le acara yasinan kan sing penting maca surat yasin, halo khol Bu, khol kirim donga tawasul niku acara hanya kumpul-kumpul maca surat yasin wis kayak gue. Lah kok ana suguhan berarti tandane rezeki. Sing gawe soto alhamdulillah, sing gawe bakso monggo, sing terpenting walaupun sing dipanggoni maca yasinan kuwi adalah hanya nyuguh wedang putih, disyukuri kita niat mawon dongakna almarhumah sing pada alam barzah supaya kepenak uripe dan kita uli berkah karena dongakna sing pada nang alam kubur. Allahumma Allahumma. Berarti nek duwe daging sapi yang nggo masak nggo keluarga, atau memang ora doyan daging sapi ya diparingaken karo sing miskin boleh, diparingaken karo tanggane monggo. Sing penting aja nggo nun sewune lagi supaya ngesuk yasinan ora modalake tegiling. Nek sing sugih ora pareng, tapi nek sing miskin boleh. Ngaten niku nggih, supados boten salah paham te masyarakat. Cak papat lebih seprapat. Ngelombok, ya Allah, kena biana ki pengajian jamangah ora percaya karo kiai ini kena biana ki. Kulo wau munggahe, jane kulo dugi mriki gasik Bu. Jam kalih kirang seperempat, tapi pancen kulo dangu setengah jam nggone nunggu 30 menit lo nggone nunggu wonten dalemipun sebelah Pak Mantan Miftahuddin. Terus lo nunggu ra didangu karena saya penampilan. Ya mboten napa-napa wis latihan. Mas ora tampil nggih Bu. Mangko cuak, apa maneh iki santrine santri kaplak-kaplak. Kaplak. Ora mung kawak-kawak kaplak. Tapi kenapa kaplak-kaplak kon tetap ngaji supaya dadi ora dadi wong koplak. Tekulang nggih. Walaupun santri kaplak-kaplak tetap seneng ngaji, santri kaplak-kaplak ben ora dadi wong koplak. Weh, apik maning tapi ora sesuai. Saung Learning Center Bersahaja Desa Binangun Bantarsari berjuang membangun diri menuju keridhaan ilahi. Mantep niki. Nek kepingin uli ridhone Gusti Allah, awake dibangun dengan apa? Dasar agama. Mudah-mudahan saged istiqomah. Dados keluarga sing soleh solihah, keluarga sing pada rajin ibadah.
Gusti Allah selalu maringi hidayah, nguna ibadah tansah istiqomah, dadi putra-putri nderek soleh-soleha. Kita semua ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, maringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, dadi masyarakat sing ahlul ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khotimah. Amin Allahumma. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Infak sodako untuk derek ngerewangi kemaslahatan saung bersahaja. Hari ini quickcon, nganggo quickcon hitung cepat pikantuk 4.515.000 rupiah. Lumayan 4.515.000 rupiah. Alhamdulillah. Niki saestu udung go nambahi amplope nyong. Mutlak nggih ngrewangi kemaslahatan ngaji kita tenggene saung bersahaja. Kula suwun sinten mriki tes lungguh mawon nggih Bu nggih. Kalsane sinten mereka boten injek-injekan. Mula kula mangke niki lewat jalur tikus, mangko rasa ngetut nanyong. Jenengan kondur lewat dalane masing-masing, kula nggih baline lewat bolongan masing-masing. Lan jenengan niki kersane ngajine saged lancar. Dados nuwun sewu, samangke doa dipun imami Pak Kiai. Pak Kapolsek, terima kasih. Pak Kapolsek napa Pak Kapolsek niki? Pak Kapolsek alhamdulillah baloknya masih 2, kondur baloknya langsung 3. Kula kroyang nggih kathah balok mriku Pak, alhamdulillah Pak Kapolsek. Oh siap, Pak Sekjam nggih. Oke, saking Forkom Pincam, terima kasih. Dalam apa kasih kesra, sanes kabak kesra. Oh kasih pemerintahan, terima kasih matur nuwun saking Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Bandarsari Pandaramil hadir secara langsung ugi sareng kali Pak Kapolsek, Pak Lurah, matur nuwun sangat. Kami warga saung bersahaja pun direwangi. Kersani Pak Lurah mriki masyarakat remen ngaos sedanten ora usah isin-isin. Pak Lurah pun mendukung santri kaplak-kaplak derek pengaosan. Muga-muga Pak Lurah sesarangan masyarakat saged baun masyarakat kanthi tambahi berkah. Allahumma. Tepuk tangan sepira malih kangge saung learning center bersahaja. Saking kaula matur nuwun sangat, sak bibare doa saking Pak Kiai jalan kondur tidak ada halangan satu apa saged ketemu malih sanes majelis. Allahumma. Ampun kondur min Bu. Doa saking Pak Kiai nggih. Sedaya padha pangapunten, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.